Teng nanti. Inte sliramu kuwi wis ora kaya adat biasa kok gak ngono biyen arepe mangkat sekolah kuwi mesti WA saiki tak WA gak dibales ditelepon dipateni kok gedhe aku susuwe inte iki lho lho Inte bisu mas ya Allah atuh dek apa mas loro loro mas tindih iki kalau ora sengaja kok nindih ngamuk pas brongkalan pisane apa Tresna kunda nyoake erat yen makuna kesampe yo piye oh intai aku maling aja nganti lali maling apa oh intai dan gajah rocah ayu so tekan ning omahku mau yang itu ing dina siji sama loro walu telu pitu oh intai piye kok sampe apa monggo wiwalikmu yen kuwi kesampe aja nganti keliru ya intan bakal tak etokke aku pamit kok sampe aku piye oh intan kuatir sebakal ketemu wis setyanta pengati nganti kapan yang mung tansah tak eteni oh cerit aku wis kebacut tresno ya mung sliramu yang sing katon ana mutu masa oh tenan aku juk yen bengi gak bisa turu bayanganmu mas wis mlebu pikiranku tobat itu tak nangis ya cerit kok koyo ngene rasane aku iki kangen ya masa pengen weruh dheweke apa bisa aku
jantung tulung ana rasa kanene atiku nyago asam manis sing tak tunggu enteng kangen iki bisa mari semari yen sampeyan mas wis gelem nambani dah segere seger to paling kang tan suwene nolan wengi dadi apa kangene ati iki nandak nek karo nyetel video Nggih, kadapuk kalian Pak Parto. Dua temannya saya wedal, kula aturaken yo. Pak Rejono, monggo mriki. Pak Sarmadi, inggih monggo mriki. Pak Samadi, panjenengan monggo mriki. Yo Japarto inggih monggo mriki. Pak Su monggo Pak Su monggo yo Pak monggo Pak Parto. Ya Cak Rejono, Pak Sarmadi, Cak Samadi, Pak Parto. Monggo, kula duli tidak pagelaran lirik mangi bagoh cadun Bapak Asno sekeluarga. masih di jalur yang sama New Margolaras Heri Wijaya Arbosta Multimedia salam termanjimun Pak Den Supardi Bidal wonten gedung puncak Kedungangi Sambeng Lamongan sepeda malih Pak Den Supardi sekeluarga wonten dalam gedung puncak Kedungangi Sambeng Lamongan. Oke, mendekat lebar spesial kaki Bos Asno so Ibu Silani Bos Asno so Bu Silani sudah dalu kemawon semangat Bos ini kok gaknya Mas Gunawan ngateni so Kak Garwo ya semoga gunang cepet duwe momongan Bos Asno cek gendong putune ramer gawe ora kerasan didelikan kon kerasan keluyuran dilihat golek ising disayang aku deh mombang miterang konku galei ora krasa esuk awan ganti bengi nek dilino rapet yen nganti liya
dik pikirku pusing Gilai Arman Manado jeleret ireng tak sawata Mbah Manise manis bapoe ibu bunga yen temok sing kitane aduh ditemok dik bakal atiku ngetri wang liyan yen si poda andutut Dudut piye kok? hati kepranan orang hatiku tansaya tutur tak serani sun pikat mulute gendro saklomah jagat iki Adelina Rondi kok sampai ambudoi wong sira sing tak tresnani sakno nono nganti sepadae bumi sira tetep tak tresnani Jawa Timur tak ubangi Jawa Tengah tak terani Jawa Barat ora keri nanging ra ono sing ngerti yang sayang iya sayang sayangku seribu sayang tak cintaku satu tak cinta do rindu rinduku seratus rindu kode ya ayu kode nanti jae sok kapan bisa ketemu wong bagus kok enggal bali gak bentrok ya Bali aku kang tansah ngerteni lah nek rono bareng piye cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta ser ngene ganyang ser tenanan kok. Nggih, sembah nuwun. Ayo Cak Rejono. Lungguh kene dhisik ning jalo malih. Nggo tak pagen terakhir jam 12. Sembah nuwun dumateng Cak Rejono sing meneh sampul jaipongan. Sampun selesipun kula dawaken Cak Aliman. Pak Mustaji. Pak Keman. Yeay. Kadhapuk kalian Pak Suwadi. Teman-teman yang saya wedal kula aturaken yo. Cak Aliman mriki kalian Bapak Mustaji kalian Bapakku Keman ikan cabuk Bapak Suwaji ya iyo iya iyo iya iyo
Ayo. Bapak Keman, Pak Suwaji, Pak Aliman, Pak Mustaji. Kula aturi tidak bakaran derek manggi bagya hajatipun Bapak Asno sekeluarga. Ayo. Di zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi jur saiki ana ngendi jarene wis manang katurutan sing dikadang biyen ninggal janji ya saiki apa lali ser ayo lang nih. Gini dibanatarakan Pak Vina ya, bisa nih Mas Omek, Pak Vina, mau dalam gendung sama Bu Vina. Oke pendekat tulan Pak Rena, sugeng dalu, sugeng mersani live streaming ya. Saking panjenengan Mas Omek, ingkang wonten Malaysia ya. Pak Davina, bisa nih Mas Omek wonten gendung sama Pak Rena, wonten Kabak. Salam saking Mas Omek, sing duwe Malaysia. Pak Sofyan Supriyadi wonten Telawah Gedung Adem. Sugeng dalu Pak Sofyan saha kanca-kanca menonton live streaming nuwun.
Atuh, Dik. Atuh Mas. Bondo donya kuwi dudu gorani. Nanging batin aku ora lilo. Gelang kalong mbok wenehke wong liya. Duri putih ditanduran ning kebon aku. Yalah bapak mbok ira kembang apa kembang kembang mlati sak kempol mang karambung siji. Ayo kanca donya wiji supaya arep ben mukti. Duri putih ditandur Mas Gandhi ning Tegal bangsa wetan ela kejo Iya Mas. ira kembang apa kembang melati aku seneng kembang melati. Ayo padha nyawiji supaya urip ben mukti. Duri putih. Atuh, Dik. Atuh Mas. Ditanduran ning kebon aku. Semangat Bos Astro. Yalah bapak Nanti Pakmu. Nemah. Tajam budal. Mbok ira kembang apa Mas? Sak senengmu, Dik. Kembang kembang blimbing aku seneng kembang blimbing. Ayo kanca do sing eling marang Gusti sing paparing. Duri putih Teh ditandur Bos Asro ning sawah bangsa wetan dipangan sapi. paling sapine Cak Sim sing Oh, ngejoli. tenang. Man, Cak Sim tak kon ngijoli ya. Mbok kira kembang apa? Kembang kembang mondor tere dhewe nek pinggire sumur. Mas Gunawan ayo padha tindakan jujur supaya urip ben makmur. Semanuhun Wujud tak priya nusul. Keman kemeneng sampun Jaibongan. Sampun selajengipun nggih sampun terakhir penutup dumateng meja ngonem. Nggih, langsung kula dhawaken Cak Rejo. Cak Ribut. Cak Mariardi saking Mati. Nggih. Untuk permintaan Cak Ribut Pak Asno dipun ajak gandeng kalian Cak Ribut. Gimana jangan saya wedal
kula atur yuk. Ya cak rejo lah monggo iki ya cak ribut cak mari yati ye kalian ya paku asno monggo mriki tak inggih panjenengan nindakake sampur jaipongan share ayo cak ribet cak Mariati tenan cak rejo cak asno ayo samten terakhir untuk dumateng meja angka 6 yuk. Jari lurik dalu-dalu nggih sebisa melek latar panjenengan Bos Asma saha Ibu Selani Mas Gunawan ngateni Bapak Sofyan, Bapak Supriyadi, Kementerian Telawah, kepada Bojonegoro ya. Sing dalu berani. Bos Asno sing digawe nggih. Mas Gunawan semangat penerus. Wis pokoke dadi jare lurik tondo monto tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare wis ilang kangenku
ati miring yen mok kalangeling pengin katamu manreng saben dina ingsun ontang manting kumpul rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mong rika sing tak goleki rina wengi tansah dadi ati sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gedrok lila lila riko katone mata ayo duduk sanding ingsun riko mumpung ketemu mani Ya kapan nih belajar Mas Gunawan? Wis latah ya. Ayo cek kota. Cukup kepan beri tertib. Sampur yang itu guna rombongan meja. Pokok 6 ingkang nembe paripurna. Bibar rombongan 6 nggih. Grup meja 7. Rombongan Gresik, Surabaya, Lamongan. Ing mriku wonten panjenenganipun Bapak Haji Haryono, nggih Bapak Kades Botan Sari, Balong Panggang Gresik. Ingkang paripurna kagungan kersa tanggale 8 bulan 9 niki hiburane Tayub nggih sarakan Marga Laras. Tanggal itu niki ludruk nggih 4 hari 4 malam ludruk orkes solawatan. Tanggale kali bulane sedoso Abang Karjo nggih Balong Panggang. Tanggale 5 bulane sedoso Bapak Paji boten tunggun Jakir Mantuk Lamongan. Grup meja itu wedal kula aturaken yo. Ayo dok, topere apik rubo, takon rubo. Ayo ditarik bokonge lho. Ayo Bapak Aslo nek gak keras gak meriah kene kurang gereng. Yuk. Ayo. Tarik bokonge. Ayo. Urut Bapak Suwono. Bapak Sukrip tanggale 12 bulan 9. Ayo Duk. Ya tanggal 11 bulan 10 bangsa wetan. Walik ulane 11 kok. Ulane 11 tanggal 8 kok. Tanggal 8 lan 11 balik. Heeh, balik bangsa wetan. Nang bangsa. Nengone Mas Gandhi karo Cak Sim. Saking ning Bos Asno.
kino pita kangku kila aran nira glathek linding aliling nilang niling aliling mileng tumak liling ya bapak salurutan yen nira pati makan dasar cukan toryo cekat cekat ceket gratis belong tambeng neng pipi nyong lanang karo wadon cucuk abang abang beranang matuk podang kalayang layang-layang kalayang minclok ning dhuwur pang ya bapak mulu kuning sleret irong torman tasi manuk hamprit prit prit pateng cruwit prit prit salurutan yang irangu pati pangan piuk nang piuk piuk ya nang piuk piuk padha piuk piuk ane pasawahan nyucuke parirayahan nyucuke parirayahan ane pojokan konangan bapak tani mingat mingut tambah sangut mingat mingut otoli parine kasut halo ilange gelang kalung mandhapi reng Langit gelang kalung ngung. Le, sinten apa deh? Yeah. Rengu ilange gelang kalung. Monggo lampahing daya para pangibik. Talun. Talun, talun. Monggo talun. Nah, talun wis men talun nganteni teko. Nah, nganteni Mas Gunawan iki. Ki Mas Gunawan nganteni dilakokno. Nggih, salam kangge panjenengan Cak Nur Sam utawi Mas Nur Sam. Angsal salam saking Mbah Bayan Banjar Gondang Luluk Lamongan. Panjenengan Bapak Sadisan Cak Nur Sam asal salam kangge Mbah Bayan
Sadisan Banjar Gondang Luluk Lamongan. Cah wedok nisan iki wis wayahe. Mbok piye kemringingen ngono paling. Kemringing ngono iki. Tunggale sing wis rokan mulai gere. Ampun rokan mulai terus ledes terus bayar Mas Nur Sam asal salam saking Pak Bayan Sadisan. Nggih, Pak Bayan Banjar Gondang angsal salam balik saking panjenengan Mas Nur Sam Cak Nur Sam. Muga-muga midhangetke Pak Bayan Gondang. Pak Bayan jenengan kendulan teng bangsa bareng gong sing wulan 11. Mama Tia sing Winjati Drojo Kedung Pring ya. Sesuk tak kirim es degan karo bakso. Terima kasih. Kaki Mama Tia kagungan Drojo bakso Drojo Kedung Pring. Mas Mali saking Sarawak Malaysia Cak Sukri. Nggih Mas Mali saking Sarawak Malaysia menonton live streaming. Ilang gelang kalung rengung. Nggih Mat kirim salam kanggo Saibo sing duwe Papua. Edu Pendotnya kuwi tutuku
bebasan saumpama kaya ngenteni kumambangi singa langkeng dajine retang lanteng kaya dijejuwe wakasane kontrang kantring Ye, langsung sampur jabang kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Sukrim ingkang badhe kagungan hajat tanggali 12 bulan Songo. Ye. Mangkin wonten Klating Tikung Lamongan. Jabanipun sareng kaliyan Bapak Mantan Sukomalu Kedung Pring Lamongan. Pak Wilga kali Abah Karjo ingkang badhe kagungan hajat tanggali kalih bulan Sedasa. Nggih mangkin wonten Balok Panggang, monggo Bapak. Cak Brinio. Apa menapa? Nonton tayo bebarengan. Monggo joget-joget sesarengan. Suarane ana tayu Panyumarga lara sing paling kondang. Bapak Sukrim monggo jaipongan sumangga Bapak Mantan Bapak Wilga Abah Karjo monggo jogetan niki sampur panjenengan joget-joget sesarengan monggo Pak dan kalangan lemot Nyumarga laras Sita Pak Maut sing paling kondang ngeten iki lho sajairin. Tresno iya. Monggo Pak Paji dipun aturi. Nggih, monggo Pak Paji derek sekalian. Dipun aturi Pak Paji sing duwe gawe kali Abah Karjo betul napa? Abah Karjo Pak Paji tanggale 5 bulan Sedasa. Dalam gonda kita delok teko omah man karo salame kanggo gaji gondel mantune Pak Rina to edo yo salam kangge Tante Retno kang teko Membereno tengah Papua Kalap Darat Puncak Jaya Papua. Salam Mbak Sinden Saulin. Budal.
sumpah Rasulullah wati bendune kanggo kuwasa Seliramu beda hatiku aku tansah setia satu urip bareng marang seliramu ngancine was suruh Surya sisih wetan padang sesulae cerit rembulane wis dadari anu roti seneng sesuk ora blonjo senajan kok bisa cingkir dik iya mas nanging bisa gawe padane pikir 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 yen ora ngombe sak sore watone wae nglenteri kopi wis misuwur atuh dik aduh mas rasa enak pukulan angklake tobat apa enake agawe marang ning ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe Kandhani kopi jahe iki anget kok.